Terus bapak nggak diajari aku. Nggak tahu diajari. Iso. Nyombong. Bedane ajar pet gawe. Terus Wis mancing ae. ayo. Ayo tak jari kok. Bang. Wah. Ayo tak jari. Ayo. Ayo tak jari kok. Telo nano iki nyandi sih ndak gelem nolong kowe takut dadekan ngene sedeng kurang ajar arek kira awak di seselno rumputan rasane mangan rumput oh macet tuh kenekan nyandi anak mau wis cari ngajari peda tapi diculno Yesu ya kering arek iki antene rek awak tinggal tadi tak ditolong malah ditinggal waduh dadi ono kene Iya, Kung. awak Kakak senep aku kon mang tadi tak tinggal. Kurang. Yo gini we rokok-rokokan gini we, Kung. Kung rokokan gini we, Kung gini. Gini oh. tapi rokokan ngene awak tinggal Rokokan iki we. Ono we. Ari piro we kali nek loro Yo pak jenenge ekeran mang lo. Tuku piro? 5.003. Ayo. Loh. Lah iku arek iku. Oh, tikus alas iku arek loro kabeh iku. Mantap. Wah, ada ono iku bapakku. Ngande, Pak. Kenyang sawah le lak rokok. Kok nyekel sapu? Kali sapu lu pacu. Kok kali sapu pacu lo. Delok lah sapu iku dicelok. Ah, Opo aku ate anu. Sapu raimu. Kong. Lo dapat duit ya? Wah. Duit sewu. Kastus saya ndak oleh, Gong. Ndak oleh. Goles. Sok paji kono. Ini wis coret. Boleh tekan ae yo. oke. Boleh tekan ah. Oke. Yo. Iso meneh on. Gak iso. Hei, padha ae karo goro. Awakmu iso meneh ah? Padha ae. Wis ae wis. Ayo, Iku arek. Wah, doi kan arek. ayo, ayo. Wah, enak ya, Pak, ya.
Kung. Kung. Kon sing menek, Kung. Wah, saiki kebanyu. Wah, beneran lho, Kung. Aja ono lah. Yo, tane. Tak. Abe. Kamu ana aku. Ayo. Pak. Iki odone ya. Oh, duduk. Kliru. Ayo. Cepet. Ayo. Urung. Iso Pak. Dadan kowe. Iso dadan loro kau Pak. Iso. Kowe dadan kowe. Iso Bu. Kodenga. Mari Mama. Mari. Aku diajari. Jangan dak kowe dadan. Oke. Iso kon le. Iso yo enak lho. Oh, woi, guys, ini sangat seru sekali guys. Ini apes korono nyemplung kali. Nyebur kali kabeh kok. Masih iki. Tapi mantap guys, ini buat kenangan. Ayo Kong. Jangan lupa subscribe, like, comment, share, subscribe, pokoknya dan lain-lain wes sebanyak dulur-dulur